agama Islam kang mulya iku direwangi nganggo rekoso lewat seni lan supaya urip ning donya eling marang kang maha kuwasa. Sholat zakat puasa haji lamun puasa zakat sholat zakat puasa haji lamun puasa jamane wali songo nyabarke agama Islam kang mulya iku direwangi nganggo rekoso lewat seni ana ing tanah Jawa supaya urip ning donya eling marang kang maha kuwasa tuntunan kang ana lima zakat sholat zakat puasa haji lamun kuwasa sholat zakat puasa haji lamun kuwasa jamane wali songo nyebarke agama Islam kang mulya iku direwangi nganggo rekoso lewat seni lan budaya ana ing tanah Jawa supaya